jaman saiki angele, nek tolek perkara saiki kok yo gampange. Bodho arek wedok tak coblek bokonge, bareng tak rangkul dada ono rengose. Aku tiba cicili kate ditempeling, saking watiku aku mlayu sifat kupeng. Terus aku ndelik ono pinggir gatam di entuk polo jengking, dadak kepindho tepak dino satu kliwon, geger karo bakul dawet do pinggire embong. Bakule gak duwe susuk, duwe kupuluan ewon, tak bayar duwe kricik dadak kacemplung kamaron. Bakule moring-moring jarene aku gak bayar, aku ngomong uwes dadak ngajak kekeran. Jadi bubur aku dikepok pikulan, saking wadiku aku terus melayu ngetan. Dadak no dicegat do pinggir embong prapatan, aku dirangkul wongin huyu cekikian. Rasaku bakul dawet dadak wong gendeng tak katoan. Aku diceladu entek ngamek kurang golek, aku diambung tak katok kusuen. Pancen modern ngarani kenalan saiki dieletesen, gak petok suwengi nang awak rumangsa kangen. Simpangan atok dadak nang ati marem, tapi taun iki mas diganti cewek. Cewek saiki gak ono sing elek, kepengen cowok cewek gak usah tolek. Pokoke nek bengi cewek e betah melek.
sing ngawur nek tolek kenalan gadak tanpa diatur. Bareng saiki ceweke atine kumyur kenalane tempo iya kone dulur. Kapokmu kapan rupamu ayu dadak ro pencilaan saking pintere cewek tolek Terima kasih.
Si ter yen ra kuat mundak
alon-alon ya. Nah, aku sementara ini gak melok ngedem, cuma dadi pendukung. Oke, monggo.
bolong sumur.